Sesungkeman. Yang kowe to le akeh wong lho kok iso. Selera kuat ya, Pak. Yang ngono kuwi ndelok tamune rung mulih ndak mbok ambungi. Kowe taruh ra oleh ngambungi tangane. Tamune rung mulih kok mbok ambungi. Iki sindenku sing daku aja ngambungi tangane. Ngapung tambung tanganku dhewe. Guyu langsung nyepakne klambi tanggapan. Terus nek kepengin apa hubungan batiniah? Aku lek pengen anu salin ya. Nggih. Gambar celana aku. Oh iya. Bojoku langsung serintil juga nek klambiku. Sing jenenge wong omah malah pengen peputra. Lah carane peputra ada hubungan biologis antara pria dan wanita. Piye carane gambar? Kula arep lunga ngeten gambar kendaraan Den, Pak. Lek pengen numpak kendaraan lho nggih. Kula gambar kendaraan Den ngeten iki. Iya nek kepengin sunah rasul ngono kuwi lho. Hubungan suami istri. Oh iya. Lek mung gambar pripun? Anu, mriki kula gambar kurungan terus lawange buka ngoten, Pak. Lho kok gak enek hubungane sangkut paute apa kuwi? Kuwi intine pokoke kok kurungan terus lawange buka mbok gambar ngono tok. Kuwi manuke waya mlebu lho. Lah iki gak penak omongane. Aku wegah nek ngomong ngono ki wegah. Lah kok tau tak gambar kurungan ngene to, Pak. Terus karo bojoku kurungan dicet abang. Lah iya. Tipeke urung siap bojoku. Iya. Oh, lah ngono kuwi nek terus kon nyepakne unjukan terus piye sampean? Akhirnya tak ganti aku akhirnya. Ora usah ngono kuwi. Tak ganti gerak tubuh, Pak. Oh. Nggih. Bahasa isyarat. Nggih. Dadi ngombeno kula ngene. Iya. Mangan ya ngene aku ngono. Bojoku langsung paham. Nek mimik apa? Wis langsung ngombe ngene. Ngono. Lah terus nek balik neh ning gone hubungan kuwi mau. Lah hubungan kuwi akhirnya ora tak gambar, tak gerak tubuh aku. Contone? Ya aku langsung Kuwi maknane akeh. Arep adus ya ngono kuwi. Nah, ngono. Kuwi ganda maknane ngono kuwi. Loh, kula nggih maksudnya kula sing langsung cepak, Pak. Nggih. Bojoku langsung nyauri. Nganduk ngeten to. Terus langsung set. Terus iki ra kepenak kok omongan iki ra kepenak. Sampeyan ki dirungokke tenanan. Kak man komunikasi Wong Mas Firman ki sing penting iki omongane blaglan ngomongane. Tujuane Mas Firman sing penting nuwun sewu. Pripun? Iki tenanan. Pegangan manusia hidup itu tidak lepas dari 7T. 7T. Nggih. Apakah itu Mas Kritik? T yang pertama itu adalah tujuan. Manusia kalau sudah menjadi suami istri harus punya tujuan. Kalau manusia tidak punya tujuan, bagikan layang-layang yang putus dari benangnya. Ini T yang pertama. Iki T yang kedua teken. Menungso kudu duwe teken, mergo tekene menungso kuwi dudu sikil nanging iman lan takwane. Kolbiahnya itu tujuan teken tekun, temen terampil takwa njur tekan. Ya, insyaallah tekun teken temen terampil takwa, insyaallah semuanya bakal tekan. Amin. Ini 7T, Pak. Nggih. Lek 7T cukup? Kalau 7T enggak nyampe ya diganti. Apa tambah apa? T8. Apa kuwi? Terima takdir. Manusia kalau sudah dikodratkan, ditakdirkan, umpama enek ngene ya ngene, enek ngono ya kudu trima takdir. Pasrah. Sik kurang trima. T8 iki? Iya, sik kurang trima. Ya T9. Apa kuwi? Tele. Lah wong wis eneke 1000 arepe ngrayah sing 50.000 iki lah ya. Sing apik tambahno T10. Apa, Mas? Telek. Dilaten kuwi kok iso. Wong kok omong. Ning kula kali panjenengan dadi piyai Jawi nggih, Mas. Nggih, Menika sangat bersyukur mergo kalian para leluhur menika dipun tilari adat budaya yang luar biasa. Niki. Saniki temu manten ngoten kemawon nuwun sewu perlambange sangat luar biasa. Enten adat mijii, enten sungkeman. Lah ngoten niku lak nggih menika mujudaken pertanda ingkang luhur. Lho nggih lho, Bos. Niku pun merdine lho, Bos. Merdine pripun? Lho nggih lho. Mula lak ora ngertine adat sungkeman. Sing pripun niku? Kuwi lak ndelok piyayine. Ana sing ngerti lan ana sing ora ngerti. Lah ben ampriye ngerti adat temu manten sungkeman kepiye? Jajal kowe karo sapa? Tak contoni ben ngerti. Marane rabiku dimbiyen digrebek lho, Bos. Iya. Reroncening temu manten nggon adicara sesungkeman ki ana pakeme dhewe. Ngono kuwi kabeh perlambang piwulang kautaman. Apa mau sampean kok kono? Sampean kok kono? Dadi manten sapa iki? Mas Kluthuk. Nggih. Terus mantene sampean golek sapa sing ngambungi awakmu sapa mau? Sing ngambungi mau. Kok mbok liyane aja, Oh, lah liyane ya. Winden siji, sile. Anu nong kono nong, kene nong. Kene ngono kae, winong, jajal. Pancen diarep-arep kluthuk ya iki kok.
Ngono. Mas Cahyo nyapa streaming bojoku ndelok lho. Alah ora. Jare ra tau omong-omongan. Oh, gak tau omongan sik Nah iya ngono. Jale kono nyedak mikmu ndi to, Nduk Cahyu? Aku lek ora coba. Ayu ini mulai bojoku gak tekek aku iki aku wis. Kowe ra rena-rena lho, aja sia-sia ngawur wae. Cah kok ayu nih. Ora ayu ya matamu PC kuwi kok. Ndi didandani ayu ngono kuwi ya sing disengkemi bapake tok apa enek mboke? Kula goleke pasangan ning aja tenanan. Iya. Kita-tokan hae. Oh iya. Tahu tenanan ora mulih kok malan. Iya. Bablas ini. Sprene ya. Anu Makasih. Kene jajal. Sampeyan Dik. Bir kene bir. Dadak ngelengo wangi barang kene jajal. Bojoku lengo wangi swaleh. Saiki mu angger ngalor ngidul ya semprotane anu, oli samping. Pancen yo anakmu modele kaya gemuk kok iso. Iringane apa? Ngeten Cinandra. Nyuwun sayeni para tamu kang kinurmatan. Ing samangke kabedel pinanganten kekalih saking dalem agung penyanipun Bapa Jupri kairingi unggalipun kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Nah. Terus sampean kene. Oh iya. Ayu. Sampun kawis tinggal saking ketebian lumampahipun pinanganten kekalih. Balirap Kacinandra saking ketebian. Tindak sak pecak jumangking sukunut kedeping netra. Ing samangke pinanganten kekalih dampyak kaboyong wonten ing sak andhapipun Kanjeng Rama. Wis. Manten. Manten iki lho gandengen. Lho, sing halus to. Ampun, digandeng sing mesra, gandeng. Nah, kowe iki ditemokne. Kok angel to gandeng ngono kok angel. Gandeng manten ki ngene lho. Nah, terus mlaku gagah. Tanganmu kuwi gandeng iso tak tuwapu iki tenan kowe iso. Kok mbok kempet ngene iki lho. Kowe iki nyandingo jejer ngene lho kok iso. Kencing. Gandeng kok salah nesu. Rabu-rabene ra paten. Ayo sing apik mantene sing apik, ayo sing mesra. Ya. Nggih. Pinanganten kekalih. Sing gagah. Dadane dibuka. Nah. Sikile rada gagah. Nah, mlaku alon-alon tuku. Rada mendak. Mendake medun, mendak. Mendak siji. Mendak loro, nyewu, ndang wis. Wis dikicing worong. Ing samangke kadherekaken unggalipun kodhok ngorek. Iya piye to? Manten iki gandeng. Kok kenyike. Lumangkaing adicara. Ing samangke Kacinandra saking ketebian temanten putri Pindha widodari tumurun saking kayangan. Cumlorotipun temanten kakus kadherekaken kakung. Temanten jumbleng. Cumlorote temanten kakung kagandeng kalian pinanganten lho kuwi nyapa to, Nduk? Mboke kumat, mboke. Kleben orong-orong to? Jarike bedah. Waduh, layakno ning kono krumak krek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngandhapipun Kanjeng Rama. Tumapaing adicara sesungkeman pinanganten kekalih nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Mangga Kanjeng. Titi wanci hanggenya adicara sesungkeman sampun saged kawiwitan ing samangke temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Sik metu neh. Nyuwun dipangestu lon-lonan pangucapipun dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada ndangak aja rene terus. Ndangak kene. Nah, Rama iki nyawang rene aja. Iki dudu Rama, iki Romli. Rama, wah. Lah kan sungkem kan. Ya sungkeme ndangak Rama ngono. Nggih. Iki sinyale dina iki apik-apike lho. Rama. Ana apa, Dik? Kula
Kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Kula badhe bebrayan kalian Mas Kluthuk. Mugi-mugi saged dados manten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun pangestunipun panjenengan Rama. Iya nduk ndak pangestoni. Ndak pangestoni muga-muga anggonmu bebrayan bangun bale wisma andum katresnan muga-muga ora ana rubeta sawiji apa wae ya nduk. Muga-muga donga lan pangestuku bisa kanggo gegemamu anggonmu omah-omah ya nduk Cahayu ya. Nggih matur nuwun pangestunipun Rama. Iya ndak pangestoni Bu Cahayu ya. Ing samangke sampun titipurna temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Jangkrik presker iki. Ora kanjeng. Presker lho bos iki. Tumapaking Lukar gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu. Presker kerem. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Tak juotos iki kok. Nek kono ae. Nyapa to? Lah kok ibu arepe mbok hula-hup? Karo ibuke dhewe lho. Ibuke dhewe gak boleh, harus di situ. Wah. Sampun kawiwitan temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Iya Le. Bu. Iya Le. Bu. Apa? Mik, Bu. Jaluk pangestu. Nyuwun pangestu kok mimik piye. Nyuwun pangestu. Kowe nyuwun mit nek bocah cilik kae mimik iso cerip-cerip ngono. Contong ngono suwap ngono ya. Oh. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng winong awet nggih, Bu. Iya Le, tak pangestoni. Mugi-mugi padang wedalane jembara kubure ya Le. Innalillahi. Maksude bumu kuwi padang rezekimu, Nggih. jembar panggonan Nggih. gaweanmu. Sembah nuwun, Bu. Nggih, Bu. Muga-muga wala-wala kuwata ya Le. Ora ana beda apa-apa. Ibu mung bisa ndengake kowe Le. Muga-muga wala-wala kuwata. Mergo wong urip kuwi kudu wala-wala kuwata. Yen wong urip kuwi iso wala-wala kuwata, Kabeh rumah tangga terus wala-wala kuwata. Sampun paripurna gilir gumantos temanten putri Lukar gumantos wonten sak ngajengipun Kanjeng Ibu. Hei! ijo. Ijon gon iki lho. Beh lagi kapan? Oh iya. Kok Kumplit isik no, Kopi sungkem kita nek bapak mangan, isik no. Kadung jamu. ing samangke tumabahe ngadicara sampun. Nganggur. Wis kandel. Tumabahe ngadicara sampun. Anggenyo temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Lan ugi Kanjeng Ibu paring wedhar sabda dumateng Kang putra pinanganten putri. Yo. Nduk. Nggih Kanjeng Ibu. Wala-wala kuwata. Ora, tenanan iki. Tak pangestoni anggonmu bebrayan karo Mas Kluthuk ya, Nduk. Muga-muga dadi ya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah ya, Nduk. Sampun sah anggenipun paring wedhar sabda lajeng temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Wedhar sampun kawiwitan. Nangis anakmu nangis. Renyuh ya kowe. Sabar ya Le, sabar. Kelingan dosa-dosane iki. Sabar. Kowe aja nangis, rada maju rene. Kowe aja nangis dina iki tiba respati manis, tiba bagya mulyamu anggonmu dedaupan. Yen nganti kowe nangis bapak trenyuh, nalika semana kowe ndak dauke, ndak temokke kaya-kaya bombong penggaling Rama ya Le. Aja nangis. Kowe anakku sing ndak tresnani man, Firman. Yen kowe nangis bapak kaya kedutut.
Rasaku ibumu yo melu nelongso, kabeh keluargamu melu nelongso. Man Firman. Tresnane Pak. Aku tresno lahir batin le. Kowe aja nangis yo le. Rambok kokop. Gedhi lho. Yo ndang apa? Salajengipun temanten kakung matur dumateng ramanipun. Bapak. Bapak. Aduh tole. Bapak. Kleru le. Pak. Kleru le. Kagungane papa mbok gigit. Wah bocah Nyuwun tunggu pangestu mugi-mugi anggen kula beberan awet nggih, Pak. iya le, tak pangestoni le. Rame. Muga-muga kowe iso dadi sing mbanggake keluarga ya. Nggih, Pak. Aja gawe Boten bojo, Pak. yen menawa kowe ati lara atine bojomu le. Aja kowe tunggu kono le. Tresnanono. Bojomu openono. Tresnanono. Aja mbok sia-sia. Bapak melu gelo. Kuwi anake wong. Kudu wae tak. Mantene anarkis iki. Aduh. Pak polisi. Apa enek iso? Ora anake mbok komplang kamplengi gendeng. Lah apa enek para tua mbok tatane cagaki. Ora iblis yo enek kowe. Bangsane. Ayo, do buyar rene. Mantene yo padha ae yo. Wah, watos e. Matang iki rane jasa harja lho iki. Iya. Iso gawe ngene barang. Jajeng minong kene. Sisan nembang sisan ayo. Nalika kowe andung katresnan tembangmu ya kudu gawe katresnan. Nggih, Pak. Lah, Ayo, jajal. Oh, iya no pelok no. bawa. Musik. Pelok 6. Pelok 6. Piye maksudmu rene musik piye to? Jembar lho iman-iman kaya musike. Lah gamelan iki alat musik kok malah Ya ya, sing ngarani alat ceki ya sapa ya. Ya. Ayo. Ya nembang sing apik, syukur lek duet. Ayo. Rembulane. Kok ndi? Aja kuwi. Sumunar dadari. Tanam ya tadi ya. Tanam ya. Kok ngencang tukang gender iki lho. Aku bar iki pindah ning ringin pitu ta. Kae. Paminton iki lho, Dar. Kang Mas kula kapeng panjenengan lho Kang Mas mbok enggal-enggal ditembangke mriki lho Kang Mas. Asik. Sing sabar ya diajeng. Pun Kakang sik rembakan karo abdi kula nang ya kuwi Daryanto. Lah nyeluk piye, Duk? Nyeluk kuwi piye? Diajeng. Apik. Kuwi iki nyeluk iki diajeng, kowe nyeluk Kakang Mas diamput ngono. Kowe nek nyeluk aku diamput tak jenenge Dimas Diampet kowe ya. Jangan. Lam tilam Wah, Iso. perciwatan anyar iki. pagu lawas biasane. Anyar yo dio. Pagulingan Kados remen sanget asta kula panjenengan cepeng Kang Mas. Ayo. Kados remen sanget asta kula panjenengan cepeng Kang Mas. Sineksenan bumi lan langit. Sineksenan bumi lan langit. Tresno kula lahir lan batin dumateng panjenengan Tresno Kang kula lahir lan batin dumateng panjenengan Kang Mas. Napa panjenengan boten tresno kaliyan kula to Kang Mas? Napa jenengan mboten tresno kaliyan kula to Kang Kula Mas? kangen saestu Kang Kula Mas. kapeng saestu lho Kang Mas. Napa saestu panjenengan boten kangen to Napa Kang? saestu panjenengan mboten kapeng kalih. aku kangen karo kowe kangen apa disangka. Bocah iki bola-bali kok. Iki Mumpung nek properti ini jadi. Mas, Kadang iki digawe ben sirahmu benjut. Iki ben kaya toprak kuwi pilar lho ceritane. iki acarane iki payangan nenek daglani dudu acara Smackdown, Mas. Kok modele kok WCW. Kok Smackdown barang. Ngono. Gandese. Dar. Gandese, Dar. Kok gandos iki. Ora foto gandos ngono. Ya golek ra mletap ngono iki, Dar iki. Aduh Nima Hinten-hintenipun Kakang Dhuwur ke, Bas. Sliramu tak kene omah Cahayu. Napa ince, Mas? Ning dhuwur kuwi. Kok menawa aku wis golek liyane, kowe tak jongkrokne kok kono.
ngono. Aku Ngono to Kang Mas. Kowe aja sia-sia lho ya. Kowe nek sia-sia karo garwa kuwi sigarane nyawa, sing diarani kuwi wanita wani ditata. Piye-piye kowe duwe lila legawa nandur tresna, mbok tembung nggone wong tuwa. Njur saiki mbok gawe lara. Nek kowe ora tresna, ndang ulena nggone wong tuwa. Nek kowe ora percaya titipno ning balai desa. Ndek iki tak deket ning balai desa melati pek kami tuwa. Lah kami tuwa le jenenge Ki Cahya. Dhuwur. Inten-intenipun Kakang. Edak karo ngalem ngono lho, Nduk. Piye cengkokmu piye? Intenipun Kakang. Alon. Kakang. Dewe ngono Caca. Iya. Iya. Ya panjenengan pancen tresno kalih kula diusahane sing sae ngoten niku. Gandrunge sing rada rame Kakang Mas. Nggih. Tembunge ora ana liya. Jawilen. Aduh, Dek. Aku sing merucut. Kok merucut. Sing luput. Kok merucut. Lungguhke nggon kesalamu. Aku sing luput. Anu dasmu mbok tatapke ping pindho kopyor. Ora yen kebiyene pekok. Aduh Dek, aku sing kleru. Aja dadi atimu. Turun-turun kowe wis nesu. Ya iya. Ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh Dek, aku sing luput. Aja bicara prangat-prangut. Wong ayu tapi semrawut. Sosor bebek disasar mani salamu dewek mohon diwori besok-besok gak lagi-lagi. Yo ambiar Endok Udu iki nembang dhewe, enek tembange dhewe. Iki aku wis nembang kaya ngene iki awakmu aku pengen ngrungokne sampean ki nembango sing katresnan-katresnan kanggo aku. Oh iya iya. Katresnan. Contone. Contone apa, Mas? Contone ya ninggal katresnan. Lho. Tur digarap rong ramban, Iya. sepisan dangdut, gandeng Tulungagung nggen jaranan. Iki tur bocah Tulungagung Nggih. diaturake engko Siap. kedua jaranan. Sendiriwe. Ngono. Nggih. Oke, coba. Sudah. Iki Ini donga langsung kangge saya- mempelai berdua Ya, ya. dongane muga-muga Nggih. temanten tetep awet, Bos. Nggih, Mbak Fajar Bos, karo Mas Firman. Selalu Nggih. mencintai lah. Pokoke ndang diparing momongan lanang wedok padha wae sing penting tetep dadi anak sing Soleh, bekti. solehah. Sing bekti, Ya. sing bekti lan migunani tumraping nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Nggih. Nggih. Ya ketemu wong Jawa ngono, coba. Ojo nganti ninggal katresnan. Nggih, Maka ta. Yuk. Ayo dong. Ubeng ana kang kuningan. Awas, hei!
Yo. Muga-muga apa kang dadi pandongamu bisa numusi kelawan Prabu Duryudana. Bombong Birawa rasane ngatiku tanpa beda kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Diniri palungguhan iki panjenengamu kepareng minangkani pamutahe Duryudana supaya ndandani moral lan uga pakartine para Sata Kurawa. Mula kang mangkon wis ora srantu, ora sabar rasane ngatiku. Kepengin ngerti tembung mutiara sing bakal didhawuhake dening Kyai Semar Badranaya. Ah nggih. Inggih ngeten nggih. Nun sewu. Kepeksa ndak jabel basaku supaya wis ora ana rasa ewuh pekewuh. Lan upamane kandhane Semar iki mau cocok sajroning batin monggo diagem. Ning kok semune kaya eri ingkang mapan ana ati badhe mangguang adoh Semar ya ora bakal kuciwa. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula. Wiwit saka ratu nganti tukang golek watu yektine sing apik kudu rukun. Sadurunge rukun karo wong liya, apike rukuna karo awake dhewe tegese antarane lair lan batin jiwa raga sukma. Ati lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa meneh dadi ratu utawa dadi satriya, antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh sing tegese netepi tembung bawa leksana. Nah, yen bisa rukun karo awake dhewe banjur rukuna karo keluargamu terus dijembarake meneh rukuna urip karo pepadanmu. Yen saka cilik-cilikan luwih dhisik kerukunan utawa kekuatane desa kadipaten nganti tekan negara kuwi yektine sumbere ya ning rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane Ratu Sentana kelawan wong cilik. Sing akeh ratu wis ora gagas marang nasibe kawula, semono uga kawula wis ora bisa ndongake marang para penggede anane mung maido lan nyacat karo panguwasa.
Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan ora mathuk, nganti kapan wae negara mau tetep kisruh ora bakal bisa rahayu. Mula ratu lan kawula kudu rukun, dene rukun kuwi yektine diwiwiti saka nggedhekake rasa tresna. Dene katresnan sing sejati kuwi mapan ana pandonga ingkang ikhlas lan tulus, lan donga sing bener kuwi yektine ora mung ndongake karo awake dhewe ning kudu ndongakake kanggo wong akeh. Yen ratu ndongakake marang kawula, kosok baline kawula ya gelem ndongakake marang pimpinane supaya tansah diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggone nata marang negara. Lah kuwi sing tegese gunggung kumpule, gletek petele, kabeh kudu rukun karo awake dhewe, rukun karo keluargane lan rukun karo bebrayan agung. Lan yektine nuwun sewu, Ngastina iki wis ora kurang sawiji apa. Ngastina iki wis ora kurang sawiji apa. Kurang wegik apa ya kuwi Sang Mahatma Bisma sing rina wengi tansah nuntun marang wong Ngastina. Kurang pinter apa Pendhita Durna sing tansah paring wewarah kautaman. Klebu ripalungguhan iki Semar teka kene pisan. Yen pancen atine kaya banyu ya bisa bening, yen nganti atine atos kaya watu, mbok tak tuturi nganti entek sing dadi swaraku, tetep sampeyan mboten gugu. Lah, saiki ngene. Aku mung njaluk lilane Ratu Ngastina. Ndak tropong saka kaduan, kowe mung numpuk bondo, kowe mung nyugihake karo keluarga, kowe mung mburu karo klimising lambemu dhewe lan blenduke wetengmu dhewe. Kowe ora gagas wong cilik sing padha melet-melet uripe. Mula kowe kabeh kudu bisa nebus dosa, kudu bisa genti labuh karo wong cilik. Ewadene carane bandamu bondo negara kabeh 2 perangan setengah wenehna karo wong cilik kuwi kanggo dalan srana nebus dosamu karo kawula Ngastina. Sorote pandam sumuluk hamadang jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Dyah Manahan kong Kyai Semar Badranaya sebab apa bandane Duryudana kok kudu diwenehake marang wong cilik nganggo waton apa nganggo dasar apa merga saperangan bandamu ki yektine dadi hake wong cilik. Negara kuwi bakal tentrem lamun to disumbang dongane para brahmana, adile para pimpinan lan uga taate kawula lan sentana marang aturane negara. Ewadene kang pungkasan negaramu bakal tentrem lamun to disumbang dongane para miskin. Yen sampeyan ikhlas lila legawa paring marang wong-wong sing mbutuhake sing kecingkrangan uripe. Sithik mbaka sithik bakal temata urip sampeyan. Ora sotah aku tumindak kaya mengkono. Kowe aja ngawur-ngawur gawar Kyai Semar. Bondo negara iki merga le kringete para sata Purwanggene nyambut gawe toh jiwaraga mapan ana ing kraton Ngastina. Lah kok enak kapenak dipasrahke karo wong cilik iki nalarmu kepiye? Ora tinemu nalar babar pisan. Yen nganti wong cilik diwenehi bondo disumbang karo negara tan wurung dadi wong lumuh, wong keset, ora gelem nyambut gawe mung jagakake marang sing ana dhuwur. Mula aku ora bisa nampa. Yen pancen ora bisa nampa, Semar ya ora apa-apa. Merga dapuke Semar niki dadi pamong. Pamong ki kewajibane mung momong. Kewajiban kula yektine mung 3 perangan, 1 nyontoni, 2 ngandani, 3 ndongani. Dene sampean ora gugu, kewajiban kula wis gugur. Ning kowe mapan ana Ngastina padha karo iwak kecemplung wuwu. Pandhawa isa digdaya Surasekti Mandraguna merga ditunggoni Semar Badranaya. Yen kowe mudhar Pandhawa mulur mungkar cacing ra bejasi.
lajeng kersa sampeyan piye? Aja kaya bocah cilik Kartomarma. Glandangan Semar Badranaya. Ganjaran sing ndok tampa gedhe lamun tok bisa mocok janggane. Ngestaken dawuh sing kadang waranten becik besok mendemo baris ngono anggen anak Prabu Jaka Pitana menika kados pundi yektosipun sampun lega raos sing manah kula amargi Semar Badranaya kersa kula boyong dhateng negari Ngastina supados ndandani dhumateng moralipun Kurawa. Ning nyatanipun bareng dumugi wonten mriki malah paduka sia-sia kados mekaten. Mboten sanggugu kandhane Semar Badranaya. Kula duwe sanggit rungsit duwe rekodaya. Yen Pandhawa tanpa Semar hampas brabas. Ayo pawan. Kurawa kon siaga ing diri sawi ing gati. Semar digawe pengewan-ewan. Saken dawuh. Oh, ger pratrepun ger. Semar Badranaya cetha lamun to kowe ora kena ginawe becik arep dimulyake dilelemu awake mapan ana Ngastina parandene juweh nreweteh ucapmu kaya mengkono lupute Semar ki mapan ana ngendi ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna Ripalungguhan iki yen nyata kondange kuwi Dewa Ngejawantah ketokno kaprawiranmu tanding ana iki Kartomarma kula mboten enten gunane yen perang kalih sampeyan merga kanggone Semar ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe iki prewet lambene mati jeneng aku wah Werkudara wis mapan ana Ngastina. Yektine aku ora bakal cawe-cawe tumrap lelakon iki. Ning kebangetan anggenmu sia-sia karo Kyai Semar Badranaya. Apa abamu? Arep tak jur, arep tak luluh. Kuwi urusane Kartomarma. Cangkemmu ora. Ning Ngastina. Ora usah ngenteni sesuk-sesuk. Kenceng Bratayuda. Wah. Wah.
wantuk wahyune ngalah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit Kyai Semar Badranaya pelakon iki ora dadi padang parandene malah saya dadi peteng ora udar parandene malah ruwet kaya mengkene Pendhita Durna kowe krasa apa ora wong Ngastina mligine Kurawa patrape do ranggenah ngono kuwi nyibarate tanduran sing nandur ki ya kowe lho lupute Durna mapan ana ngendi saiki mara gage ora arien nalarmu glejan pamikirmu nalika kowe sumanggem saguh dadi gurune para Pandhawa lan Kurawa yektine kowe netepi tembung milik gendong lali butuk lor kena kidul merga saka seri ing batinmu merga mbiyen ning Pancala kowe diajar karo Gandamana satemah rusak budayane anggo kowe merkitik minterke Pandhawa karo Kurawa sakwise do pinter ndok perintah supaya mbedah Pancala ngrangket kelawan Drupada lan Gandamana. Kowe mirang-mirangake Gandamana. Anggenmu mulang karo muridmu mbiyen, anggenmu paring ilmu karo siswamu mbiyen. Kok dasari rasa serik lan memungsuhan mula entek-entekane nganti jagat iki kiamat Pandhawa Kurawa ora rukun ki tanduramu aduh mati kaya manjur kepiye lakon kudu abot kaya mengkene ripalungguhan iki ngene apik-apike menungsa ki lamun ta gelem ndodho karo keluputane, gelem rumangsa karo dosane. Merga yektine kuwi minangka dalan ingkang tinarbuka kanggo ndandani pakarti gelem mertobat ana ngarsane Hyang Widi. Lan aja semelang, aja kuwatir watone anggenmu mertobat ki tulus lair kandas batin. Pangeran bakal ngapura marang kowe merga pangeran ki sipate maha welas lan asih kumbaya. Sapoto tumiling angulah tumiling angulah kula ngaturaken panuwun dumateng momongan kula para Pandhawa ingkang boten negakaken dumateng kula. Nadyan kaya ngapa lan kepiye?
tangeh lamun para Pandhawa sembada netepi marang Jiwatama, lamun ta ora nderekake marang dawuhe Kyai Semar Badranaya. Ha inggih. Nuwun sewu sinuwun punta Ndara Werkudara menapa dene Ndara Arjuna. Yektosipun tentrem niku dumunung wonten ing gedhene rasa syukur. Dene lelampahan ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae beja cilaka mulya rekasa niku yektinipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kudu gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah, ning dununge rasa syukur niku mapan ana ing rasa cukup. Kejawi saking menika uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh ingkang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine tansah ikhlas lan tutwuri kalian kersane Hyang Widi. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung lan rugi. Merga urip niku sejatine beja lamun ta uripe menungsa dilambari rasa syukur. Merga mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, marme saka rasa panarima, ewadene tentreme niku mapan ana gedhene rasa sabar. Katentreman kayuanan ingkang sinandhang dening momongan kula para Pandhawa mugi ancrambahana dumateng keluarga ageng Bapa Sari Hadi Ismanta sak kula wangsa manggya tentrem lan rahayu tebih saking sambikala wontenipun namung nikmat mupangat bagya mulya ing salami-laminipun. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gonge samudra pangaksami purwa madya wasana sampun kula aturaken dene sari patine lelakon manggoleki supados sampeyan entuk wahyune ilahi.